Jonggrang kowe pancen ayu tenan ora mokal yen aku nandang kasmaran waspadano prajuritmu kala perang kowe dadi wanita boyongan Joko Bandung perang iki kanggo kuturung rampung Belopati Kamas Prabu Kupolo kang sedo labuh ing ngono segara obat-obat kowe wanita keparang ora ngerti yen Bandung lanange jagat putra ratu Benggeng Prabu Damarmoyo aku duwe aji sekti Pandasa Rara Jonggrang manuta sun pundhut karo Joko Bandung aku darbe berbono jaluk apa anak sewu tak turuti sewengi kudu dadi iya Jonggrang panuwunmu tak turuti yo asik asik masih bersama New Larasati dan juga Rindra Eksotik. Reza Audio enak tenan Reza Eksotik saya gelar rambut jago Rara Jonggrang kowe pancen ayu tenan ora mokal yen aku nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kala perang mula kowe dadi wanita boyongan Joko Bandung kuwi aja kumalungko wah kuduno Bandung Bondowoso kanggo kuturung rampung terus karo piye Belopati Kamas Prabu Kupolo kang wis sedo labuh ing ngono segara obat-obat kowe wanita keparang ora ngerti yen Bandung lanange jagat putra ratu Benggeng Prabu Damarmoyo aku duwe ati sekti Pandasa Rara Jonggrang manuta sun pundhut karo Joko Bandung aku darbe berbono apa kuwi Candi Sewu sewengi kudu dadi iya Jonggrang panuwunmu tak turuti Tontonan
saya Rambo Jagung bersama New Larasati Musik mewakili seluruh musisi juga artis. Haturkan ribuan terima kasih untuk panjenengan pun setelah keberbahagiaan kami percayakan kami bisa hadir di tengah-tengah keluarga. Jikalau ada sasar susur kami hatur, mudah-mudahan panjenengan pareng ngapura Gusti pareng sampurno. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.